Aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suarane, kangen guyune, sing bisa nyanding wong bisa nyawang riko hangsun emang gandeng bebiarengan gandeng koronan rino lan wengi hati siji ambi kembyangi hati. Muka-muka biar bisa sesandingan, kangen sing bisa hilang sampai ke layang-layang. Hei, terbayang-bayang kangen suarane, kangen guyune, sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangsun emang arena kopi susu. Kangen sing bisa hilang sampai ke layang-layang. Hei, terbayang-bayang kangen suarane, kangen suarane, kangen suarane. Terima kasih Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah niki wonten daleme Bapak Wiji. Wiji. Bapak Waji kalian Ibu Sumini. Mas Bagas Sugeng Rianto melawan melawan ki pada nih bal-balan nih. Kleru aku. Mbak Wita Puspita Wahyuningsih. Wah, Mas Bagas wonge bagus, Mbak Wita wonge enggak. Apa ki? Priantune ayu. Ayu kuru cilik. Cilik wonge. Jendikane. Tapi lho mangsamu enak ngono ku lho. Napa? Aku senengane sing ngono kuwi. Sing ngono kuwi. Ora aja ngelokne anu wong ki sing kaya sing cilik sing anu ndak diperbolehkan. Mbak Wita iki menurut awakmu piye? Apa? Lemu apa cilik? Lho ora roh kasihate wong lemu kowe iki mangsamu. Kowe ngerti kasihate wong lemu iki? Ya ngerti. Oh, receh kok aku lah ngono kuwi. Ya piye kasihate? Antep goblok karo masaku. Wah. Ya cok cengelmu bosok malan. Mbak Wita Puspita Wahyuningsih Wita ki waktu Indonesia Tengah. Wita Mak Bagas. Mas Bagas jane Mas ora usah mbok eko Mas, ora usah mbok efek mbok eko biasa. Jane nek sugeng iki kanggo wong wedok. Sugeng nek wong lanang wilujeng dalu. Wilujeng. Kuwi lho alune ning ajeng. Nek sugeng mbuh ora roh aku ra. Sugeng iki ya acara pernikahan didongakne Zil. Dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah didongakne ndang oleh momongan sing soleh lan solehah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma meteng. Wis cukup. Wis ora usah neko-neko. Apa maneh iki mantenan. Manten ki
tegese manten ki apik lho Pak Den. Ibadah sing paling lengkap yo manten. Membina rumah tangga sing apik, membina rumah tangga sing tentrem, ayem, rukun karo keluarga. Apa maneh manten lanang karo manten wedok ki sik anyar. Ora perlu diomongi neko-neko, sing perlu diomongki manten tuwek-tuwek kuwi. Sing lawas-lawas. Sing kira-kira wis mantene iki umure 10 tahun mendhuwur utawa 20 tahun. Manten ki teko taune kuwi wis sing ketir-ketir umpamane ya lak sing setahun, 2 tahun, 3 tahun ora tek nemen-nemen. Ora nemen-nemen. 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun. Kuwi mesti mikir. Bedane piye lho, Jul? Lah manten sik anyar ngene karo manten lama. Anyar ngene iki sik sesasi, 2 sasi ning setahun, 2 tahun, 3 tahun. Seneng-senenge membina rumah tangga. Iya. Lah nek 5 tahun, 10 tahun. Kuwi hati-hati. Kropose teko 5 iki biasa kropose. Kropos cintanya itu bisa pudar gitu kok. 5 tahun ke atas ngomong gue. Lah sik ngene iki tenan Mbak Wita karo Mas Bagas umpamane Mbak Wita ngombe ngono lho, apa ki jenenge? Keselak kuwi lho. Umpamane sik ngene iki terus keselak. Ning kuwade ngono ki ya. Sing wedok mrene masa karepmu mimik lho Mas. Iya terus ngombe. Ya Allah. Nak ngombe mbok sing alon-alon ngono kuwi. Sesuk-sesuk lah ngombe sithik sik, ora usah nyesan-nyesan sing anget-anget. Iki sing anyar-anyar. Mas Bagas mesti ngono kuwi. Marek ngono Mas aku tak mimik marek maem. Oh alah alon-alon ae, alon-alon. Iki genep pirang tahun? Loh, ya sik setahun ning 5 tahun. Saiki genep 10 tahun, 20 tahun. Mimik. Jane ngombe opo to mau. Ngono kuwi mesti. Jane ngombe opo mbok ngombe sing ati-ati wis tuwek barang kok ngono kuwi. Wis tuwek. 5 tahun munggah. 5 tahun munggah. Marek wis rada sepuh. Tuwek neh. Munggah neh 10 tahun munggah. Anak kira anak telu. Telu wis gede-gede. Ngedang keselak. Picek ora ngombe sembarang ngombe mosok kaya ngono kuwi. Kuwi tanggoku enek ngono kuwi. Lho detak jantung wong lanange beda-beda lho, Tet. Detak jantung wis beda. Beda-beda. Ada 5 detak jantung yang berbeda. Coba 5 detak jantung yang pertama. Sing pertama ki meneng plus. Kuwi detak jantunge wong bongko. Lanang mati. Wong lanang mati. Lah wong detak jantungnya ngene iki ya, umpamane ngene iki ya. Iki lho. Umpamane sing kene kuwi susuku goblok kowe. Iki kene ya umpamane sing kiwa. Sing kiwa to. Iki lho detak jantungnya ngono. Dek. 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 Mikir blonjo anak bojo. Oh, iki tanda-tanda ning ngono kuwi ya. Tak omongi kowe. Lah umpamane nek ngene. Dek dek. Dek dek anu to, pindho to. Dek dek. Terus balik mendal dek dek. Wong wedok njaluk blonjo. Oh, wong wedok njaluk blonjo. Kuwi ngono kuwi. Terus lak ngene iki. Nyut. Nyut. Iku nandane apa? Nandane apa? Ketemu mantan biyen rong tau ora dirabi ketemu neh ning dalan. Oh, atine deg-deg kuwi ngono kuwi. Lah terus ngene iki. Kuwi apa, Jil? Wong lanang disilih HP-ne bojone ngono biasa ngono kuwi saiki. Saiki. Temon apa ora SMS. Biasane ngono kuwi. Lah ngono kuwi perlu dibantu, perlu dibina. Piye carane rumah tanggane piye bene sakinah mawaddah warahmah. Wis sebab apa Mas Bagas karo Mbak Wita iki saiki wis dadi bebojoan. Apa sih artine bojo? Bojo iki artine. Artine bojo ki B O J O. B O apa nek biasa? B O J O. B bendina ayo padha sing rukun karo keluargane. Oh, aja nganti bingung. Mbah iki sesuk enek apa enek blonjo karo ora sing penting dipikir wong loro. Oh, C jasmani dan rohani iki kudu rohani kok rohani ndasmu. Rohani kesehatan itu penting. Ya. Oh, nah yang terakhir. Ngomong apa ae, omongan sing piye ayo padha di serap sing apik. Omongane tangga sing kene, omongane tangga sing kono. Wis ora usah bingung. Aja dirungokne. Aja dipikir. Nek perlu ngalor ngidul nggawa handset. Ben apa kuwi? Ora ngrungokne kancane rumah saku. Contone Mas Bagas karo Mas Bagas karo Mbak Wita. Iki ora usah angel-angel, Tet. Pokoke didongakne kuwi mang ndang meteng, duwe anak bocah cilik iki mau kaya iki mang. Iki to. Senengane joget. Ngono kuwi. Kuwi carane piye nek cepet hamil sih? Lho, saiki kan menunda-nunda keturunan itu kan angel. Goblok, mute kok aku ngono kuwi. Oh. Aku 4 lho Tet saiki wisan. Saiki wah cilik papat kuwi. Duwe apa kuwi jenenge resepe kuwi KB.
KB. Kerebabaran. Lah kuwi dudu kerebabaran. Keluarga bercelana. Loh, berencana ya bercelana. Lah saiki direncana ora bercelana ya panggang brodol. Iya ISIS berarti. Dadi kayak KB kuwi. Heeh. Dadi Mas Bagas iki didelok wae. Carane piye? Sesuk Mbak Wita lak turu ning ndi? Umpane turune miring ngiwa. Ning dhisik nggone. Ya ning ngarepe TV. Lah ora iso lan ngarepe TV aja melok. Lah umpamane ning kamar. Wah, aja ning kamar turu ning. Umpamane ning toilet. Lah kuwi jan turu toilet petandinge telek karo piye kok. Lah ning kamar salah ning TV salah kuwi. Sing genah kuwi turu ning kasur. Oh iya. Goblok mau turu ning kamar terus pilak turu. Turu ning kasur. Kasur ning ngarepe TV. Ning ngarepe TV, dhuwure kasur. Dhuwure kasur melumah ngisore selimut. Lah, ning ndi miring? Miring ngiwa. Ngiwa. Dadi metu ya dek langsung ngarah rono ngiwa rono Mas Bagas. Mlaku ning ngiwa. Golek kencur. Kaya apa kencur iki? Ge nyulek mripatmu lho. Iki dijamu kok. Oh, jamune kencur. Ya ngomong golek kencur nggo jamu. Metu, golek kencur siji. Mari ngono terus jahe merah siji, mari ngono ndok bebek siji, terus campur madu lanceng sak sendok. Langsung dijus jurus. Mari ngono nggawa mulih, terus diombe ning kamar. Selet sak jam digawe awit. Jarak 1 jam. 1 jam. Rungokno lho Mas Bagas. Aja ora. Rungokno Mas Bagas ayo. Iki nek miring ngiwa. Nek miring tengen langsung metu des. Arahe rono. Arah tengen. Arahe rono. Rono sret to. Sret golek jahe. Mari ngono kencur ya kencur. Kencur kenek. Sing beda ki ndok. Ndokmu. Maksud ndok pitikmu lho. Jaran kuwi. Lah kuwi tletong. Lah iya, kuwi ndok pitik ayam kampung. Ayam kampung. Ana sing ngiwa ki bebek, lah sing tengen ki ayam kampung. Ayam kampung. Dijus diombe sak jam awit. Ngono iki tenan iki sing urung manten barang ki ya diengokne. Resep iku nek ngiwa nek tengen. Nek mlumah aja ning ndi-ndi. Lah nyapa? Mbak Witae dijus dhewe karo Mas Bagas ning kono. Wis ora usah ndi-ndi. Dijus dhewe. Ora usah neko-neko. Wong ki ora usah neko-neko, ora usah golek sing piye-piye. Wong ki sak derma nglakoni. Apa maneh Mas Bagas karo Mbak Wita ini sak derma nglakoni. Kalian Pak Waji. Pak Waji, daharan luar biasa teto. Sing di. Iki lho sing kono mau lho goblokmu. Daharan apa hasil? Lho kenang. Lho urung ditokne no. Masya Allah. Lah masamu ning kono ora mangan kowe? Lha sing pece iki mripatmu lho. Ning ndi? Lah iki memburi iki panganan tok kuwi rasa ning kono mak lungguh tok to. Aku memburi panganan cedek toilet. Lho ki telek apa piye to cedek toilet tok panganan. Maksud toilet terus ngiri iki panganan sate, soto, bakso, sego pecel. Waduh rawon ya. Tak cicipi Dil. Iya. Rawone payo masakane wong kene. Wasin lho. Kuwi ngawur kok masa tak bacok cengelmu tenan kemalan. Iki masak-masak mulai gede. Mas aku keliru uyah ngono lho. Nah, kleru ngono. Luar biasa, daharane luar biasa. Daharane. Tamune Banyu Mili. Wah. Kuwi tamu dadi tamune ya termasuk ya banyu, ya arak, ya capuntul. Banyu Mili. Nah, iya Banyu Mili. Dongane lewat lagu juga bisa. Iya, Mas Bagas. Nadanya pakai G, Mas. G. Loh, waduh kibote ilang sitok. Wah, lagi Pak E. Iki keluarga loh nanti kita. Iki ya. Nah, niki Pak E. Pak Pani putra. Wah, sing ngendang tet. Kembali lho. Kembali. Kengken beli. Ya ora iso tet wong koyo bem kok tet. Misale, dangdut misale. Nah ta. Padahal tangannya gundek-gundek lho. Ya pinter lah kuwi gumel lah. Jenenge siapa le? Bom. Apa pas ngono jenenge bom. Namanya siapa jeneng? Apa nih? Brian. Brian. Swallow. Jenenge Swallow. Berlian. Jadi soalnya dangdut ya lele. Dangdut. Iya. Niki bapak napa? Napa sinten? Pakde. Oh, Pakde. Pakde bapaknya sing kok. Oh, dudu masalah niku, Mas. Sanes. Adik. Pakde adik. Bude nih sing. Boleh lah bude nih kono kuwi ya tak budale dhewe lah kaya aku. Aku wis mening. Nadane apa? Nadane pakai apa? Agim no? Agim. Oh iya, siap. Sembarang siap. G, Pak. G, Mas. Oke. Ada pesan? Le. Ini jaket. Iki jenenge sapa? Jadi semangat. Jenengmu sapa, Le? Chelsea. Loh, berarti kancane Real Madrid kowe.
Jeneng Chelsea lho. Chelsea sapa jajal Chelsea sapa? Burine mesti enek to, Le. Apa Chelsea sapa? Sapa? Kadir apa sapa kan mesti enek. Ayo Chelsea sapa? Chelsea sapa? Armadan. Apa nih? Chelsea Armadan. Oh, Armadan. Kelas pira, Le? TK kecil. Lho, lah kamu mau cuwil apa kena dileboni? Lah untuk mompong meringis we. Jenenge bapake sapa? Ayah Samsul. Samsul. TK kecil gurune sapa Le? Gurune Buis. Buis. Anu itu. Anu bojone Pak Tok ya. Iya. Iya lho. Bojone Pak Tok le. Iya. Iya. Sing omahe lor dalan itu. Lah iya tok. Yo ngerti awakmu iki. Sing bokonge gedhi sisih kuwi. Lah ora ngerti. Kowe cilik ngerti bokong. Ora wani. Joget ya Le ya. Joget. Lah iso nembang ora? Iso nyanyi ora? Iso nyanyi. Nyanyi Udah. coba. Nyanyi. Joget iso? Iso. Senengane lagu apa? Goyang dangdut. Goyang dangdut. Apa bukan senengane dangdut? Pengen jajal. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang anjing. Ayo. Yol digeyol geyol pinggul. Jare mau Jarene goyang dangdut. coba joget Bocah coba joget aja mriki enak aja mriki ayo coba sik ora iso salah sapa kowe joget digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang sik aja belajar no ngene lho kono angel iso Chelsea gila delon ya yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik yol digeyol pinggulnya digeyol enak penari janger yang bikin asik di suasana pesta penari janger yang bikin heboh suasana gembira dangdut ya aja guyu ganteng tenan kempos kene ayo Le tawarai mau njaluk joget ya ayo mau engkres njaluk joget mau jenenge njaluk joget masa diwarai kok gedek-gedek coba yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik yang digeyol pinggulnya digeyol enak penari janger yang bikin asik di suasana pesta penari janger yang bikin heboh suasana gembira dangdut alah ompong jenenge Chelsea mangsaku ompong ngomong tapi luar biasa bocah lah wis nyaline wis anu apa wis gelem kaya ngene iki besok mesti dadi apa dadi lambe ngalor ngidul ketan kula joget jiwa senine wis apik jiwa seni sing apik sing ngono kuwi kita harus pupuk lah dipupuk apa Jun Korea dadi ben kepenak dipupuk sing piye mulai mulai TK iki dipupuk nek wis jiwa seni bocah cilik ngene iki dipupuk luar biasa besok mesti dadi seniman luar biasa contohnya kaya ngene iki tukang ngomong keyboard tok kuwi lho ora duwe imajinasi yang bagus juga ndak bisa seperti tipung ki kuwi nyapa ndelongop cantik jajal yang belakang Sita ada jajal aku pengen. Iki lho Tet, penyanyi ini. Yang ini? Ya sebarang. Dari sana Sita. Kamu. Iya kamu. Bukan kamu. Sing tidak kamu. Lah, kamu dulu dari sana. Hitung-hitungan itu harus dari sana. Oh, dari kiwa. Kiwa, kiri yo kiwa kuwi. Sini sayang. Wah, jaketnya dicepat. Cepat dikira apa nyempot apa. Gini. Gini. Bah, irawan iki.
Apane? Maksudnya klambine lho piroan. Oh iki to. Ate apik menyeprok-nyeprok kaya ngene iki lho mangsamu. Apa direken ra seneng ya kancane kok. Sesuk tak silih arepe. Sesuk tak silih. Lha wis silih nyawa? Ngurungi pitik. Mangsamu klambi mbok ora kan kurungan pitik. Adek ini. Namanya siapa? Oh, jenenge Cuk. Lah ndek kok jenenge sapa ya Tuk ngene jauh. Namanya siapa, Dek? Emita. Kenalan karo jabatan tangan. Oh iya kenalan. Loh, Chelsea lo bengak-bengok takon rene neh nyapa udah. Namanya siapa, Dek? Emita. Kesini sama siapa? Sendiri. Rumahnya mana? Rumahnya Beji. Oh, Beji. Kesini sendiri? Betul. Oh, bagaimana nanti pulangnya sendiri-sendiri? Tangan iki lho. Aku ora pengen. Tenang. Aku nang omah wis duwe papat tet mung tangan-tanganan ngono kuwi mangsamu. Apa direken aku ki wong Mas yo ning omah ning adoh ngene iki cethuk wong wedok ayu-ayu wis ora milih aku. Tenan. Diomongi ya. Kuwi wis janji. Umune petuk wong wedok ayu. Lah ditekoki WhatsApp-e pira? Witok lah aku ki. Lah nek ora mungkin aku saiki. Yo. Karo bojomu barang ya wis ngene. Wis tet aku wis tenan duwe janji karo bojoku wis. Tapi repot bojomu lho, Jon. Lah nyapa? Lah anakmu sing pertama bojomu ku meteng dhisik. Iki tenan iki. Iso ngomong sawak bacok cengel. Lho iki tenan iki aku iki krungu ngono lho. Lah kok anakku. Anakmu sing pertama ku meteng dhisik, anakmu sing kedua ya meteng dhisik. Piye to, Dat? Kowe sapa tak bacok cekelmu lho metenge karo aku tak. Ya sabar lho, sabar. Lah kok ya meteng dhisik lho meteng karo sapa? Lah ya meteng karo sapa ya meteng dhisik. Ya saiki ora meteng dhisik terus lahirnya piye? Cocok arek iki lho. Iya, mosok merocot terus akhirnya meteng. Iya. Apa? Wah, aku dicolok cil. Iya le. Ya krek tenan bocah. Mas. Nek sapa dicolok cal Samene girange lho mbok calcil. Apa cil? Rasaan apa piye? Sabar. Aku tenan sabar. Namanya Emilia ya? Oh, Emita. Emita asli Beci to, Dok? Betul. Becine ndi? Becine pundi? Kulone Perapatan. Oh alah. Endi? Alah pokoke perapatan Beci kok yo ora to. Ancane ora pinter to. Agak maju, Adik. Lagu itu kita pakai lagu-lagu yang sekarang apa yang lawas apa yang itu loh, apa kuwi lihat sing apa wegah kelangan tuh wegah kelangan ya Mbak ya aku wegah kelangan enggak maksudnya kamu wegah kelangan dengan aku dengan Pak Kunten gitu. Coba aja di sini biar terima kasih ya biar kelihatan wajahnya. Oh iya gitu gila cara anu ki mbiyen kene lek nek selendire ngene iki lho Dat bocah wedok kok nek ngene aneh iki mesti lek cedhok wong lanang mesti karo mlaku tenan tat zamanmu ngono zamanku mbiyen ngene iki mesti walah wong alah malah ngarepan omahku jenenge kembang desa sliwire malah akeh akhirnya gendeng to goblokmu yo kenah ngene griwu-griwu kok nek zamanku beda nek zamanku nek cah wedok petuk wong lanang lho ngono kuwi seneng Tat masalah koleting sepeda motor iya tek bojomu OPC ya bojomu kae ya ngene tik tutu ya bojomu ya tuh bojoku cantik Banyuwangi lho iya Banyuwangi iya agak maju Adek iya nadanya jreng gitu aja jreng coba depannya gimana depannya ada depannya apa depan endi maksudnya depan di atas apa bawah atas jujur aku gitu piye aku ora apa lagu lho malah guyu bocah ki opo sing arep apa reve reve coba rapnya lah sing arep ya jajal ayo sing arep pengen roh aku ada berapa loh kok bingung tuh aku kok ndak iso maju miring lho lagu nah kamu di sana nah tak go mulih kapok piye to ora aku lho ora roh Mita iki piye to Unda tuh sisi tak idoni lho malah bocah ape nembang kok dene kuwi coba rungokno jerit hatiku iki terus maju sepingan mata rasane ati terus
Terus. Pengen ku kowe ngerti. Terus. Sing tak pikir saiki. Hop. Jajal korban janji jajal cereng ngono ta. Aku sithik-sithik Mbak, aku njalukku mau sithik-sithik ora tau. Aku ora tau njaluk los ora tau. Mesti sithik tak jajal sithik. Alon iki mesti alon jalukane. Sithik jajal kok akhirnya roto. Apa ta? Iki lho nyeluk lho iki bocah iki lho. Nyapa joget? Ini joget to. Aku lak joget rene lho kok. Awas kok nek rungu musik joget itenono. Itenono kowe. Awas yo. Kowe ngresuh kowe. Reseh kowe awean. Cireng. Korban janji ya. Korban banci? Janji di banci. Ayo korban banci. Janji. Ayo. Kowe lunga pas aku sayang-sayangi. Tanpa pamit kowe ngetono wae. Terus. Ngapeti tresno anyarmu, lalu kau tinggalkan aku, tersakiti sendiri di malam itu. Sayang, apa kowe krungu cerita hatiku, berharap engkau kembali. Sayang, nganti memutih rambutku, ra bakal luntur tresnaku. Pirang taun anggonku goleki seprene durung bisa nemoni. Dang budalo Sri, dang budalo, Kowe lunga ana putri kang unggang-unggahi. dang mulya Sri, dang mulya. Kowe lunga ana putri kang unggang-unggahi. Yen mengkono Sri, kowe ilingo aku. Kuwi nyapa to kowe? Biacok cengelmu tenan masamu. Lho aku karo kene, Aku kudu piye lho wis nyekel-nyekel ngene-ngene. ya berarti karepe ngono ya. Oke. Aku ora ono lho maksudku Yes. seperti itu. Nadane wis padha. Tanpa welas kowe lunga biyen kae. Ngarepe. Aku ndak apa. Tak sodok tenan. Tanpa welas kowe lunga biyen kae. Ra ono mesakne aku sithik wae. Ngapoti tresno anyarmu, lalu kau tinggalkan aku, tersakiti sendiri di malam itu. Oke ya, bisa ya. Itu aja ya. Kalau kamu nanti kalau nyanyi ini nanti hadap ke saya, terus hadap ke Pak Kuntet. Nek sing ngadep aku Didoni, anu mesti dirangkul. Absen ora iku ra yopo. absen. Hei. Nyeluki sapa to kowe? Nyeluki lho. Lain dari. Edang muni yo. Hei. Hei. Lho, dilokne cah cilik. Hei. Lah aku lho. Ulur. Guang nek untune kowe iki. Jenenge Chelsea Guang. Bersama hadirnya. Ki apa ki jenenge? Serina Elektron. Iya. Campur sari. Pada malam hari ini Maduprono lho. melantunkan seorang penyanyi-penyanyi, meluncurkan penyanyi-penyanyi Elektron. Yo, Lho, piye to ngarepe lho, Tet? MC lebih tak antem genteng kok. ya awakmu coba dadi WC. Yo! Dadi WC piye? WC ndasmu MC kok. Yo, hadirnya masih bersama Serena Ding. Yuk, hadirnya Serena campur sari elektron bersama Kok. Bersama PA600. Lah kabeh. Iki merek iki Lho ora diwaca menesu. Engko ki bote ndak muni. Mana Kok? Ya, masih bersama Serena Kok. Kemekok pokoknya. Yuk, langsung bersama hadirnya siapa dulu jenengmu siapa? Amita. Amita. Yuk, hadirnya lagunya Iki
rungokno dhewe bro. Coba jogete ya, jogete agak goyang ini ya. Makasih Adik, suaranya hebat. Jogetannya nanti saya benahin lagi ya. Jogetannya kurang begitu muter, enggak tak uter ya. Seperti ya kakak. Iya Adik. Makasih ya kak ya. Iya Adik. Saya sudah kak? Iya sudah Adik. Terima kasih. Bisa duduk lagi Adik. Nanti yang selanjutnya Adik ya. Bocah kok. Ayo, weh. Dah, bakul cilok. Cai dulu. Ora mungkin nyek ini teko delokne bakul cilok iki lho. Lah piye? Lurang nyek bakul cilok ya apik kok mung sapa sing nyek awakmu lho sapa wani. Wong lek duwe lho iki lho. Pak. Iki Lurah Beji. Iya. Isih keturunan Surakarta Hadiningrat. Wow. Nek tandane ngene iki. Enek tandane. Biasane nggonmu kae KRT Kanjeng Raden Tumenggung. Iya. Ya. Aku yo KRT Kanjeng Raden. MLM. Lho, apa kuwi? Kok akeh men? Kereta malam. Nah, koyo Kanjeng Raden Tumenggung apa malap-alap apa ngono kok.
Nyuwun sewu Mas Percil, Ya, Mas siap. Kuntet. Ya. Siap. Pada malam hari ini luar biasa. Luar biasa. Kita hadir di rumah Bapak Waji dan Ibu Sunami. Sumini. Sumini. Ini sing tuapuk. Sumini. Sumini. Iki menghindari Nyunami mbokmu. Saya perlu paring donga pangestu mantene Mas Bagas Ya, ya. bersama Mbak siapa? Mbak Wita. Wita. Mbak Wita. Didoakan semoga bisa menggapai bahtera rumah tangga menjadi Amin. keluarga yang sakinah Amin. mawaddah Amin. warahmah. Amin. Kuncine mung gampang, Mas. Apa? Omah-omah iki kuncine gampang. Contohnya? Piye carane iso langgeng iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah? Kuncine Kuncine endi, Pak? Sing pertama, Siji. manten kuwi kudu sehati. Weh. Antarane manten lanang, manten wedok kudu Sehati. Sehati. Nomor loro. Kuwi sehati, Mas. Sehati. Nek ora sehati, kuwi bahaya. Lah kok iso? Bisa terjadi 2P. opo kuwi? Jangkrik. Kene lho, Mas. P. Rong 2P. Pak 2P. Percil. Pak Percil. Pertengkaran dan pertikaian. Wah, jariku 2P iki Pak Percil. Masamu. Pertengkaran dan pertikaian. Sing kedua, Sing kedua. Kedua. Manten itu harus seiman. seiman. Oh. Nek muslim ya karo muslim. Oh ngono. Nek ora seiman, Iya. terjadi 2P. Wah, rong P ya. 2P meneh. Perkelahian dan perceraian. Ya. Wah, sok-sok ngono kuwi. Terus Sing ketiga, Sing ketiga. manten kuwi harus beda jenis. Kocok. Lanang karo wedok. ya bener Bener apa ora? Bener. Nek ora beda jenis, Ah. nok lanang karo lanang bakal terjadi 2P. Lah lanang padha lanang terjadi 2P. Tegese Pentung-pentungan. oh iya, siap. Pentung. Nek wedok karo wedok ya gak oleh. Gak oleh. Terjadi 2P. 2P. Ya rong P. Iya. Apa? Pepet-pepetan. Lah lanang karo wedok ayo 2P. Apa? Penak tur perih. Kok penak tur peri rumah Kamu ya saku. ngono, kok rumah saku. Lah, Wong kabeh 2P. Awakmu tak sawang rumangsaku. Ngapa? Ning kene kaya akrab-akrab karo cah cilik. Lah iki bocahku iya, kabeh. iya ta? Iki Chelsea, Real Madrid, Barcelona. Iki lho sing kono kuwi. Kuwi klub bal-balan. Lah pare padha ae. Paling gak nek awakmu duwe kasih sayang karo cah cilik-cilik, Contone. kudune ya awakmu paling gak dibisakan tuh memberi, mengasihi. Lho lah. Sedekah. Lho aku sedekah ora usah diomong-omongne. Alah. Kok sedekah ora diomong-omongne. Lah nyapa lho sedekah diomong-omongne Di pamer-pamer ya iki elek. sedekah ki ora oleh. Lho, nek ngono iku wajibe pancen ora ngerti. Wong Ning ngono. yo paling gak iki memberikan sesuatu. Awakmu ngomong kan Contone mbok iki. tak dikeki kono, malah timbangane ngomong Aku kancane. gak sombong loh Mas. Mas yo dadi dagelan. Ning sedekah aku gak tau keri. Lah wingi wong njaluk-njaluk langsung tak kei TV, Mas. Mosok, Teng. Tenan iki. Awakmu lho. Kene kok, Mas. Lho tanggapan Wong jaluk-jaluk kayak TV. Wong njaluk tak kei TV. Iso disetel. Ora Mas kerduse tok. Walah, tak bong dasmu lho kemalan. Ula bocah ora usah omong Nek bocah ngene iki sedekahmu piye? piye? Sedekah kok. Cah loro. Ngene, cah loro. Ngadeg le. Ngadeg. Loro. Cah cilik loro ngadeg. Ayo sapa sing ngadeg dikeki? Ayo. Cah loro. Ayo. Loro tok. Ayo kene sitoke. Nyapa kowe ngadeg ngono kuwi? Ayo. Kuwi kentel Siji. jale. Sisi Yes. Satu. Ayo cah cilik. Heh. Ayo. Ayo. Ayo pengen entuk rezeki apa ora? Nah, wis. Alah, Sik tak takoni iki. domponge Iki mau ya. ketok jenenge Chelsea iki. Ditakoni jenenge sapa? Namine sinten? Helen. Apa? Sik to. Jenenge slender piye to bocah iki? Di rumahne to. Slender piye Ya to? wis slender. Jenenge sapa le? Helen. Welen. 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 Kupinge bosok iki. Jenenge kuwi Molen. Oh, alah. Helen ya. Sudah sekolah. Welen, sekolah. Welen. Ya, kelas berapa? TK besar. TK besar. Yang ini sekolah TK kecil. Kuwi lho sing Oke. nyelak-nyeluk aket mau. Anjar. Yang ini namanya apa? Chelsea. Chelsea. Oh, Chelsea. Mas Hengki ganteng apa elek? Ganteng. Ganteng, tak kasih 10.000. Hengki. Salim dulu. Ya joget Ian. Saya aja ngaleng kok tak duwe. Dek Molen Mas Hengki Molen ganteng apa elek? Molen. Welen. Ganteng. Nih buat
buat jajan ya buat sangku sekolah besok. Oke, terima kasih. Aku Mas sedekah ya gak sombong. Tetep aku sedekah. Ngono kuwi ya ikhlas. Ikhlas no Mas aku sedekah kok. Engko lak mulai mbok jaluk neh. Loh, ora no Mas. Bocah cilik lho. Sampeyan ki dadi wong tuwek aja mung guyu-guyu Kuwi tok. tenan kuwi. Bosok. Tenanan. Aku mau wis nyangoni wong loro. Aku nyangoni wong loro. Sampeyan wong telu. Wong telu. Aku kowe duwe apa ora? Ora. Wong telu. Kene iki dadi seniman kudu saling berbagi. Ayo, wong tuh. Ayo. Cah telu. Ayo diparingi Pak Kundet. Ayo cah telu, ajak. Ayo, gelem apa ora? Ayo apa nggo dhuwit we. Ayo, kene. Sitok kas. Nah, cah telu. Wis. Ikhlas lho Pak Kundet, ikhlas lho ya. Awake dhewe iki sedekah kudu sing ikhlas. Apa dikira aku gak nggo dhuwit? Kowe nyapa ngadeg nae lho. Yo ben kok seneni nyapu kok Ngadeg nae kok kancane wis ngadeg kok ngadeg. Aku masih ora nggo dhuwit lho. Jadi dhuwit. Tenan apa piye Pak Kundet? Sakti tenan wong iki. Kalian. Walah. Lha teko isih jenenge sapa? Kok isih jenenge sapa? Sik to Badrun iki. Jenengmu sapa? Yoga. Yoga. Kelas berapa? 5. 5. Wis sunat urung? Kita nono sunat gak nanggap kayak iki. Kuwi DP kuwi. Iya. Tak DP sik. Jenengmu sapa? Topan. Sapa? Topan. Topan, koncone Lesus iki. Iya. Suwargi. Kelas berapa, Le? 2. 2. Sapa ditakoki jenenge sapa? Milo. Wah, lo tak ombe. Oh, alah. Bapakmu jenenge Neskape to, Le? Anake jenenge Milo. Kosone Neskape. Bapake jenenge Wis, wis dikai kabeh. Bapake jenenge Neskape. Ibuke jeneng Menergen apa ya, Le? Alhamdulillah. Ikhlas Pak Kundet. Ampune. Ikhlas ya. Ya ikhlas. Awake dhewe sedekah. Sedekah. Seneng berbagi karo cah cilik-cilik. Aku wis sedekah, sampean wis sedekah. Weh, ya alhamdulillah. Nyapo lho iki lho. Nyelui kancane lho nyapo. Ya wis sedekah ya sedekah. Awakmu sebagai pembina, sebagai ketua. Awakmu Mosok aku ketua. karo iki kayak. Mosok gak isin to karo anak buahe. Isino. Pripun Mas Percel sedekah nggih? Sapa lho bolane sapa gangge lho. Lah piye? Awakmu wis wong anu arek loro, Heeh, aku arek wong telu. telu. Lah iki mumpun wong sitok ya isin. Mas Percel pripun? 50 setuju? 50 napa 100? Suara Terbanyak. Kancane ya bapak-bapake ning kono. Lah kancane ya merongos niki sampe 200. sedekah iki gak oleh Tekono. Aku wis sedekah kan kudune ikhlas. Iya, ikhlas. Lah aku lek ora ikhlas kan percuma. Percuma. Ngono 20 ae. Loh. Lah, Bene padha karo Mosok awakmu lho. kenyang, lah kalau yo Urip isin. mosok apene ndakil pisane tekor Lah. kuwi kaya. Ya ora ngono. Awakmu kan sebagai ketua, sebagai pembina. Roh, Percil CS. Roh. Pripun Mas Percel sedekah? Iya ya rasa banter. 50 napa 100? 100. 100 napa 150? Kok manut to? Ya manut. Wong kene iki lho manut-manut. Tapi paling gede iki dhuwit ya 100. Untung aku ki wong apian. Apian piye? Nyileh. Lho. Ya ora iso to Mas. Piye? Sedekah kok nyileh ki opo Lah ora enek? go dhuwit ae. Lah piye Piye carane? carane? Sumpah, Teng. Mangane lek arep Iki lho, munggah lho. ben. Lho enek. Ngene, Piye? sing penak. Napa? Ya ki Piye? ya. Ngene, umpamane ngene piye? Piye? Sedekahe mbene piye? Lah iki saiki lho ben wis kene wis buyar. Menawane iso mbene ya, 2 dina kas. Mas iki waktune ya mung iki Mas. Iya. Pripun Mas Percel sedekah nggih? Iya ya, ngrasa mbok takone nang isin kancane. Ya cok cengelmu tenan. Wong sitok lah awakmu 10 aku wong sitok 20. Balekne sing 10. Apa enek? Susono. Apa ya enek Sedekah sedekah kok balik-balikan susuk-susukan ki ora enek. Ora oleh ya? Ora oleh wong sedekah ki kudu ikhlas. Wong sedekah iki ikhlas ning engko ditambahi karo ngono Gusti ya. Allah. Ngene iki dige sangu kapan to? Yo nek sampe nek mati. Lah, mosok Kanggo sangu ing akhirat ya. Ing akhirat. Nek awakmu wis esuk wis Eng, Piye? wong sitok pokoke
selawe. Wong sitok selawe. Cah sitok, cah cilik lho. Kula tuwek-tuwek metu. Iki khusus cah cilik. Ayo iki salaman ya. Cilik-cilik tenan ya. Cilik, Ya. cilik. Ayo, mlebu. Ngadeg. Kabeh. Oh, kabeh biasmu iki. Kancane merong. Sing ngadeg. Pokoke cah sitok iki Sing wis ora oleh. Sing wis ora oleh. pokoke sing kene iki lho, lingkup kabeh kabeh enggak apa-apa. Enggak apa-apa. 1 2 3 4 5. Enggak apa-apa diparingi Mas Percil. 10, Heng. 10. 10. Nyelawenan wis pira wis kena. 10. Ayo 10, ayo. Tenan 10 tenan. Pinter ndak pinter. Loro. Anu kok dhuwitku ndi kok? Ayo le. Heh. Ayo, cah 10. Iki cah 10. Lihat bener ayo, kok. cepet. Wis Ayo. ngomong ngono wis. Terus. Wis, ayo. Ayo le. Diparingi Mas Percil. Ayo. Cah 10. Ada apa? Geser atau geser. 10 ya, 10. Ayo ngadeg. Heng wis heng aja nae. Wis. Kuwi iki bocah ra gelem barang dipaksa mboke iki lho. Bocah ra gelem barang kok iso. Lah mboke sing arek nangis. Hei. Waduh lho. Wis wong iki tok, cah iki tok wis kena ya. Rene. Iki katut. Ini katut Wis. 046. Iki ora pamer dening aku ki wong senenge ning bocah cilik. Bener, gitu lho. bener. Ning omah ya akeh cah cilik-cilik bendina dikruyuk kaya ngene iki bendina. Iya bener. Ngono lho. Tekono jeneng iya. Wong nyapa ta munggah. Biasa sayal putra. Iki lho sing Mas Pasel. Anake Brodin nih. Namanya siapa? Jenenge siapa, Dok? Ali. Oh, anu ya sing jare Ali Baba kuwi awakmu ya, Le. Kayak Patrick suarane. Ali kelas pira, Le? 5. Kelas 5. So, apa ki? Hobine apa jajal pengen hobine apa? Mboten enten. Ora duwe hobi urip kowe iki lho. Cita-citane pengen dadi apa? Cita-citane pengen dadi apa? Makhluk hidup. Nak piye? Cita-cita. Ya. Lah iki lara dadi makhluk hidup ora bongko iki. Bener iki. Bener li, weli, tenan li. Kok li to nyelukmu? Lah iya tunggale, lah iya li to Ali jenenge ya li. Mosok al. Oh ya ora penak jen bener al. Ora penakno. Ilate balikno. Bener li. Limu iki lho. Namanya siapa Cantik? Soyin. Sayin. Sayin nggih. Apa ki jenenge kelas pinten? 2. Loh, kelasmu loro. Lah kok kemen kelas sitok ya kelas loro barang. Maksudnya tingkatan Oh, tingkatan kelas 2. SD. Cita-citane pengen dadi apa, Dok? Ingin tadi. Ditekoki Cita-cita sok. langsung bales cek gitu. Nek wis gede iki dadi apa? Pengen jadi apa? Dokter. Dokter. Bagus itu cita-cita yang bagus. Ojo kaya iki dadi orang hidup. Nyontek jadi dokter, nyontek ya, Nduk. Nyontek siapa? Nyontek siapa? Nyontek siapa? Nyontek siapa, Nduk? Makhluk hidup. Iki arep sontek. Iki sontek. Iki. Ben we. Bosak salah Jadi dokter ya. Mudah-mudahan kalau jadi dokter ya. Cilik. Iki lho. Aja meringis untuk mentek. Jadi siapa, Le? Kevin. Kelas pira, Le? TK kecil. Wah, kamu cuwili. Sok yang gede sampean gede besok pengen dadi apa, Le? Keduk. Masyaallah. Iya. Dadi apa? Dadi apa? Lah nyapa kok iso keduk lho, keduk apa iki bocah. Arep ngedok. Arep ngedok sumur. Duh. Wong apa, Le? Jadi warung seng. Oh. Apa? Dadi warung. Oh, dadi warung. Ya. Warung bakulan keduk. Ya. Sembarang. Bapakmu jenenge sapa? Tape. Bapakmu lho jenenge sapa? Suparno. Ibuke jenenge sapa? Hei, karo ibuke lali lho. Ibuke jenenge sapa?
Duk. Loh, siapa jenenge? Yayan. Mimin. Mama. Mama. Oh, celukane Mama. Jenenge Marpuah jenenge asline. Namanya siapa, Dek? Ida. Lida. Kelas pinten? 2 SD. Oh, ini diwaca. Iki. Hobine apa ki jenenge cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Guru. Gurune sapa, Nduk? Gurune sapa, Nduk? Malu hidup. Iya. Ya glune iki lho. Pak. Kene monggo angka ikut. Cita-cita. Cita-cita. Masa kene apa nyontek iki dadi gurune iki. Engko dadi tempat sampah ya, Dok, sampah iki ya. Namanya siapa? Lia. Apa kelas pinten? 4. Kelas 4. Oh, cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Poluan. Polwan. Bagus. Polwan ini berarti nilang ya, Nduk ya. Ayo ngomong nilang manuk hidup no kowe tak. Tok. Berarti nilang, berarti polwan. Siap, gerak. Siap, gerak. Wah, ayo, lencang depan, gerak. Iso. Tegak, gerak. Ya, istirahat di tempat, gerak. Maju jalan. Ayo. Loh, yo ngene no, Nduk kudune. Rumangsaku tertib. Kurang siji. Ki Putri MTS. Ayo, namanya siapa? Intan. Intan kelas berapa? 2 SD. Cita-cita ingin jadi apa? Dokter. Alah, dokter tunggalan iki tak tekoki kabeh lho ya. Sing penting ojo dokter hewan lho, Nduk. Ya. Sebab kode etik dokter hewan iki ora oleh rabi karo pasien. Lah kok iso? Rabi karo sapi we. Oh iya. Ya. Sik kene sik. Bagi. Dikum rata ya. Lah awakmu. Tak tekoki sik. Percil ganteng apa elek? Rodok. Tak jikoneh kowe rodok salah yo, percil ganteng. Ayo, percil ganteng. Jujur, jawab jujur lho. Iki iso mripate iso kaya ngono lho. Ngedeni aku lho. Ayo. Percil. Om percil. Om percil ganteng apa elek? Iki lho rata kei elek. Bosok salahe ora munggah keri kowe mau. Makasih ya, Dek ya. Saiki bareng-bareng sing ning kene kabeh joget. Ayo. Joget. Kudu iso joget. Mas. Ora iso joget engko dijaluk karo. Lagune sing bisa, Mas. Cireng gitu aja. Joget ya. Ora lah bosok kowe nyapa lho bosok. Mula sun sing bisa nyepura rika adiwe sing bisa terus lagu sing bisa nerima rika. Sing pinter. Sing pinter polane bocah cilik iki tenan lho, Heng. Iya. Usus sik cilik iki di sekolahane sing pinter. Bener. Besok insyaallah dadi bocah sing bener. Ngono lho. Cocok nek kuwi. Bukan cocok ta ngono iki. Langsung aja menginjak kita artis yang berikutnya. Artisnya. Yang tengah aja, yang tengah yang. Ya kamu sayang. Oh iya, kamu itu sayang. Oke. Sing tengah lho. Mulos. Iki sob. Sileno kresek apa goni lho. Banggo apa? Tak cantelin dhuwur lho. Iki lho, Heng, iki lho mending Heng. Iki Heng padha dhuwure, Heng. Heng, nek padha dhuwure lho. Kowe iki piye? Mun awakmu rapi oleh iki. Wah, cocok mesti ya. Cocok anak-anak tower kowe akhir dhuwur. Namanya siapa, Dek? Ya, namanya Helen. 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 Aslinya mana? Aslinya sini saja. Oh, dekat-dekat sini. Dekat-dekat sini. Oh iya. Dok Helen masih sekolah? Masih sekolah. Kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Pripun iki? Nyapa kosong rogosak iki arep apa? Kelas 1. Arep nyapa? Kelas 1 nih, masih sekolah. Arep mbok wenehi, sedekah awakmu. Kaya iki mau. Ora. Lho lha rogosak Golek HP pengen selfie aku arep. Oh. Golek HP aku ora Kira lek disangoni. Ndak nanti aku.
Adik siapa? Helen. Helen, iya. Helen, kesukaan lagu apa Helen? Kesukaan aja. Kesukaannya Lagu apa? campur sari. Campur sari. Campur Sari. Oh, gitu. Iya. Yang Gimana? campur sari tapi yang ada dangdutnya apa ya? Lewong Lewong bisa. Suka ya lagu campur Suka, sari suka. suka. Sama Mas Percil kemarin campur telek ini. Ya, iya. Saya campur telek Bukan campur sari, ya? kadang-kadangnya. Habis itu saya jikok teleknya, saya dulang bocah ini. Mas aku, "Kene buriku kene. Kene." Mas aku. Mau lagu apa, Dek? Aku wis tenan nyambut kayak barang karo ngomong anak aku. Ya sing ngono kuwi. Ibu nang luar negeri. Lagune apa, Nduk? Sing durung? Lewong. Lewong ya? Lewong. Nggak apa-apa ya? Lewong ya? Dangdut. Lewong masih bersama Campur Sari Serina Kok PA 600. Serina Laras. Kuwi merek yo. Merek ibot. Bene. Ayo kene, senggak karo aku iso ora kene? Kene senggak karo aku.
terima kasih. Sama-sama. Suaranya Thomas. Luar biasa. Suaranya hebat, bocah Lewung. isih sekolah, Bener. suarane kepenak. Contoh sing kaya ngene iki lho, Tet. Lagu Lewo iki digawe apa ae Enak sembarang. Tapi contoh seperti ini. Jadi lagune lagu langgam sik lah belajar. Bener. Terus mari ngene nih belajar nih gamelan. Sing luwih kepenak. Iya nek walang. Iya. Iya ditutup. Ya ampun walang. Walang. Ngenyek. Darani pakananmu walang. Ngono kuwi ditutuki. Mancane kancaku kuwi plek kan aku jal. Kancamu plek. Plek. Bendino Satu lagi. Yuk, Satu lagi. Yang satunya sini Adik. Oke. Chelsea ndak oleh Chelsea kono lak juga ning kene. Kalau aku oleh ngene. rono. Ndak oleh rono iki, gendek iki. Iki khusus 17 tahun permisi. ke bawah. Ke atas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cih, kene. Cak Kundat ya? Nggih. Mas Hengki? Ya. Cak Precel ya? Iya, ayahnya ini. Awakmu sing nyambut gawe karo anakmu iki lho, Bos. Bene. Iki anakmu to. Iya. Ibuke nang ndi? Ibuke nang ndi? Ning ngarep Saidu. Kaya ngono ku ya anak di mesakne lho bercel iki. Delok to bojone ditinggal rono rene anake mbok ngomong. Ngene njaluk mik piye terusan? Piye ngono kuwi? Tak jalukne sindan-sindan utawa nyanyi-nyanyi kena. Iki ra njaluk ki rame wis anu. Lagi apa? Arak. Wis ndak Wapor masak kok wis ndak mie wisan. Namanya siapa, Dek? Saya? Iya. Saya Titis, biasa dipanggil Mawar. Aduh men to. Titis dipanggil Mawar. Iya, Mawar. Ya, kebetulan saya itu pengusaha. Oh iya. Apa ya pengusaha? Pengusaha borak. Borak. Oh, borak buat borak ini ya Pak Kundet ya. Biar cepat Makanya meninggal. awet ini. Coba Tet, kita rayu satu Dirayu, persatu. dirayu. Coba. Tet kok kene lho Tet kabeh giliran. Oh, dari Masamu sini. iki yang kaya Mas, tak warai sing cilik iki. Sayang. Iya iki lho nyapa to. Ya ancene ya bocah delok kok. Bapakmu to iki? Lho. Iya jare. Bapakmu to le? Ya cokne ndek bapak iki. Sayang. Iya sayang. Dekat sama AA sayang. Kok rada gila ya sayang? Gila. Gila. Hanya ada satu di dalam hatiku. Hanya ada satu dalam ingatanku. Pagi, siang, dan malam hati selalu terbayang. Wajahmu duhai pujaanku seorang. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma satu cintaku di dunia ini. Anakmu bocah ora? Sabar. Karo cah cilik kok iso. Wis tole, Jarno. Ayah lagi pacaran, Jarno sih. Sabar sik ya, Le ya. Siji ne mung riko nang ati nisor selawase separo raga iki ya romo kanggo riko. Sayang, Iya hadap sayang. ke depan sayang. Di depan itu ada apa? Ada apa ya? Wit pelem mripatmu ning gitu. Jenis semrono. Rayu paling gak yo bintang apa rembulan kok. Bintang apa mendung kedhengenane ya bintang. Diibaratkan ada bintang, ada rembulan gitu. Ya jal kowe iso ora kowe. Sayang, Rayu dengan kata-kata Pak Tet. seandainya kita jadi satu sayang. Apa kena proyek kelet goblokmu lho. Maksudnya jadi Siji lho apa kena. Rumah tangga. Manganmu lho piye rumah saku. Iki ngerayu ya, ngerayu. Seandainya kita sudah jadian jarang. Aku jadi suami, kamu jadi istri. Iya sayang. Ibaratkan
Kamu jadi bintang, aku jadi rembulan. Kita punya anak, jadi kubah masjid sayang. Siap. Bulan dan bintang ya. Siap. Sayang. Iya sayang. Kamu tahu enggak? Enggak. Ngerayu kok. Enggak. Kalau segi 4 itu mempunyai 4 ujung titik. Cat Bien. Aku ingin cinta kita kayak lingkaran yang tidak mempunyai titik dan tak berujung. Asik. Sayang. Iya sayang. Kamu tahu enggak? Depan itu ada terop. Iya. Sini ada pos kampling. Dan di situ ada wit pelem. Oke, itu melambangkan Apa? kita ada di rumahnya Bapak Waji. Ya bener toh? Ngerayu model opo? Goblok sayang. Iya sayang. Sehari tak berjumpa denganmu sayang. Malah Wis tak menong-menong. sehari tidak berjumpa denganmu sayang. Pagi Ya. gak mau makan Pagi gak makan. karena aku merindukanmu. Iya sayang. Loh ngomong, aku merindukanmu. Aku merindukanmu sayang. Siang Iya, gak mau sayang. makan Siang gak makan. karena aku teringat dirimu. Aku teringat dirimu sayang. Malam pun aku gak makan. Apa luwe ternyata awan besok goblok mu ora badok kena emah kancane kok rumah sayang. Iya sayang. Kamu tahu di depan itu ada apa? Ada apa? Iki iso batak-batakan mic iki lho. Ya, kayak tersi gitu. Enak nyambut gawe barang sempol ayam sayang. Iya. Itu menenteramkan hatiku dan hatimu. Tukokkan sayang. Nyoklat sayang. Nyocok dan melekat hatiku. Burger sayang. Burger apa itu burger? Leger sayang. Ya seperti itu. Oke. Ngerayu badokan tok ta. Aku luwe. Nah, lho, guyune kamu gendeng ternyata. Nyanyi lho. Mau nyanyi apa sang? Lagunya apa? Namanya siapa dulu? Namanya siapa dulu? Gimana? Namanya siapa? Nama saya Mawar. Mawar. Titis. Mau menyanyi apa sang? Lagunya? Nyanyi apa? Lagunya? Oh Banyuwangi. Banyuwangi. Permintaan. Ada Banyuwangi. Iya permintaannya. Oh ya dari, dari belakang. belakang. Oh, Banyuwangi dari belakang. maksudnya. Wah, wet jambu. Permintaan tuan rumahnya di Orang di belakang. belakang. Mosok jam. Banyu langit. Banyu langit. Suara angin. MC. Ah, ya. Ya, hadirnya Banyu Langit masih bersama ayo ngatekone. Masih bersama adik kita, masih bersama Mawardi. Mawarandini. Yuk langsung saja. Banyu Langit masih bersama Dik Mawar dari Kota Tulungagung khususnya. Suara angin sing rerido ati. Dangdute urung Ngelingake dangdut jogete urung. sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke elu ning pipi. Swiraweru senadyan mung ana ngimpi. Kalemo ning aku tambah ana rasa kangene atiku. Kalemo ning aku ben ra adil kesira udan. Banyu langit
matur nuwun karo Pak Wiji sekeluarga. Iya. Mas manten, Mbak manten ditungane dadi keluarga saking awal. Amin. Kuwi ditungane Pak Waji sekeluarga kalian Bu Sumini terus sehat lan seger waras terus diparingi rezeki sing barokah. Amin. Iki sing penting awake dhewe aja nganti duweni sifat sombong lan dengki. Lah kuwi wis contone iki wis enek kata-kata papat saka wong Jawa biyen sing papat. Heeh. Dadi bener ade koyo main ning TK bener diumbar wis ben. Sing penting jaga ati ben uripe mukti. Amin. Jaga ilat ben ora kualat. Amin. Jaga polah ben ora salah. Ben ora salah ya. Terus jaga rasa ben ora cilaka. Lah, iku sing penting wong urip ben iso selamat dunya akhirat. Lho, ku lho, Heng. Awake dhewe kudu isone duwe. Awake dhewe kon njaluk-njaluk gitu. Oh iya. Ya cok tenan. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting tetep guyub rukun. Rukun karo keluargane, karo tanggane. Amin. Kaya ngene iki. Apa to sing digoleki urip? Ora enek sing digoleki tan kejaba rukun.